Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dzallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masyarib afala yashkurun. Awalam yaro ana ta ora padha angen-angen sapa wong akeh, ora berpikir sapa wong akeh. Ya alamu tegese ora gelem ngerti sapa wong akeh. Wal istifhamu te istifham utawi bentuk pertanyaan kita takriri krana netepno hukum. Wal wawu te wawu adakhilatu kamanjing alih ing atase awalam yaro iku lil atfi krana. Wong kudune mikir ana ing satemene ingsun kholak nagawe ingsun lagum krana wong akeh utawa demi wong akeh fi jumlah nasi ing dalem umume manusa. Aku sebagai pangeran iku nggawe kepentingane manusa mimma sanging perkara amilat kang lakoni apa idina kekuasaan kita. Ai amil nahu tegese nglakoni ingsun ku ing ma bila syarikin lan tanpa mitra wala mu'inan lan tanpa pembantu. Ingsun gawe an aman ing pira-pira kewan. Cara kiye kuna manan rumangkang. Ya te an ami wali bilu ku unta wal baqaru lan sapi wal ghanamu lan wedhus. Fahum mongko te wong akeh lagu maring an'am ku malikuna miliki kabeh. Mbok ya wong iku mikir ra melok gawe sapi ujug-ujug melok duwe napa sapi. Bariku mangan, bar mangan glegeken turu. Ngono karek urun syukur ora gelem napa? Urun syukur ora gelem korban karek mangan protes ngono kok ora gelem syukur. Di pangeran itu nyindir wong sing gawe aku gawe ora melok mangan. Kowe karek mangan kok ora gelem apa? Syukur. Syukur iku waras ta ora? Yen nemene ngono maksudnya. Wes ngono ora melok gawe melok duwe napa? Ijek ngedol barang lha. Dadi pangeran fahum lah napa? Malikun dadi ora melok gawe tapi melok duwe, bareng duwe ngedol barang. Ini agak ngedol pamit pangeran. Gusti angsal boten kula dol niku. Wong boten derek damel, boten derek gadah. Fahum mongko te wong akeh lah maring anam iku malikuna iku miliki kabeh do biduna tegese iso ngendhalekno kabeh. Do bid marani iso ngendhalekno kabeh. Wa dalalna lan nundukna ingsun ha ing anam sakhorna tegese gawe tunduk ingsun ha ing anam lahum kedue wong akeh. Sapi ngono gagahe, branggahe ngono, diatur menungso ngalor ngidul ya gelem. Mestine pangeran ngersakno wit sungro bar takobal wa inna minkum takobal ya karim. Tapi ya Allah digawe kowe tunduk. Famin ya mongko iku setengah sangean amro kubum dadi kendaraane wong akeh. Markubum tegese kendaraane wong akeh kaya jaran, kaya unta kan dadi kendaraan. Wes dadi kendaraan nak tuwek sebelah dipangan. Dadi manusa kuwi jahat no. Wes ngono ora gelem napa syukur. Wa min dalan iku setengah sangking an'am ya kulo namangan sapa wong akeh. Dadi wau misale unta zaman sehat iku tumpakan kok nak wis tuwa utawa apa di sebelah dipangan. Nah dipangan sing gak trimo kulite dienggo soalé kuwabe ora tersisa mabe manfaat. Walahum lan tetep kedue ngakeh fi indal an'am manafiku te pira-pira kemanfaatan ka aswafiha koyo bulune wa ubariha lan niku bulu-bulu halus ya bulu kasar wa asyariha lan rambut-rambute tetu kiye kuna manane suf iku bulu halus aubar bulu kasar asyariha ya jenis-jenis bulu sing ning kono. Ya kan misalnya wedhus itu kan wedhus domba kan ono bulu halus, bulu kasar, terus bulu seneng bulu itu kan beda-beda. Sama-sama bulu yang nempel di kambing kualitasnya kan apa? Beda-beda. Ono bulu halus yang lagi pukul utawa pukul ning anggota tertentu. Wa masyaribu lan ya ono fungsi pira-pira dadi bahan minuman. Min labaniya misalnya saking susune an'am. Jam'u masrabin bimana surbin au maudhi'uhu utawa manane panggonane laban. Jadi intinya itu pangeran wis dipiro-piro tenan. Jadi yang gawe susu, gawe bulu kanggo pakaian. Artinya kan dari hewan itu sudah tercukupi kita kan. Kita bisa makan dagingnya, minum susunya, terus kita memanfaatkan bulunya untuk pakai pakaian. Mbok yo pangeran mau ngongkon afala yaskuruna mbok yo syukur. Syukur itu ya syukur, maksudnya kayak seratu kuning pangeran, ratu bayari pangeran, karek nganggung syukur ya ora gelem. Nyukuri amun ima ing dat sing paring nikmat alihi mengatasi annas biha lan an'am. Nah syukur fayu'minuna mongko gelem iman sapa wong akeh. Tapi kelakuane wong-wong ora nglakoni iku mafa'alu tegese ora nglakoni sapa wong akeh dari kae mengkon-mengkon syukur. Maksudnya cek nemen nek wis koyo ngono fasilitas ke Allah tetep mboten apa syukur. Jadi Allah yang menciptakan an'am, menciptakan sapi, menciptakan kambing macam-macam. Kamu udah ikut menciptakan. Lalu kamu tinggal memiliki, tinggal memotong, makan dagingnya, memanfaatkan kulitnya, bulunya untuk pakaian, masih memanfaatkan susunya. Allah hanya memerintahkan kita apa? Syukur. Ora kon bayar mau dikongkon syukur. Ngono cara gelem ya Allah. Wattakhadhu min dunillah lan padha ngalap sapa kufar min dunillah ing saliyane Allah. Ai ghairi tegese liyane Allah ngalap alihatan ing sesembahan. Asnaman tegese pira-pira sesembahan ya buduna kang nyembah sapa ngakeh ing asnam. Tujuane wong kafir jarene la lahum menawa te wong akeh yunsoruna dikei pertolongan sapa wong akeh. Manane yumnauna tegese dihalangi sapa wong akeh min adzabillahi saking siksane Allah. Bisyafaati aliyatihim kelan sebab oleh nyafaati pangerane wong akeh bisa mihim kelawan persangkaane wong akeh. Di wong kafir saking gobloke nyembah berhala, nyembah Lata, nyembah Uzza, jarene mereka itu bisa nyafaati in Allah. Jadi secara mungkin wong karon watu kok nyafaati. La yastati'una ora mampu sapa aliha il aliyatuhum tegese pangerane wong akeh. Nuzilu den posiseno sapa aliha manzilatal uqala'i kaya posisine wong duwe akal. Mereka ora mampu nasrohum ing nulungi wong-wong akeh mau. Wa hum utawi aliha il alihatum utawi sesembahane wong akeh minal asnam sing boro-boro berhala lagu maring kufar malah jundun iku merupakan pasukan bisa bihim sebab nyangkane wong akeh. Manane bisa mihim lahum jundun mukhdaruna bisa mihim kelawan nyangkane kufar nasrohum ing oleh nulungi alihah elil kufar. Berhala-berhala itu yang zaman di dunia dikira bisa menolong mereka di akhirat malah mukhdaruna iku dihadirno kabeh finari ing dalam neraka ma'hum sertane kufar. Jadi nanti terjemah berhala-berhala yang dikira nanti mensyafaati mereka justru nanti di akhirat dihadirkan sama-sama dimasukkan di neraka. Ini masyhur di ayat ini, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam. Kamu dan yang kamu sembah secara salah nanti sama-sama menjadi bahan pembakarannya neraka. Terus Allah dawuh fala yahzunka qaulu. Niki ketika fakta sosial seperti itu banyak orang yang tidak mengindahkan perintah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dikandani pangeran fala yahzunka qaulu. Fala yahzun mongko aja geman nyusahno ka ing sira Muhammad apa qauluhum pengucape kufar laka maring sira. Cangkeme wong kafir piye wae aja bikin kamu susah. Mereka komentar ning kowe lasta mursala. Lasta ora ana sira Muhammad mursalan rusul wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono kabeh. Mun titik. Kowe ora usah susah Muhammad, mergo inna sak temene ingsun apa nak lamun ngerti ingsun mak ing apa wae siruna kang rahasiano sapa kufar wa malan apa wae yulinuna kang ngetokno sapa kufar ing dalika sing mengkono-mengkono kabeh wa iri lan liyane dalil. Panu jazi mongko malas ingsun ing kabeh alaihi ing atase dalil. Mun titik. Awalam ya rono ta ora ngerti sapa insanu manusa ya alam tekse ora ngerti sapa insan. Wa wa ta'al insanu wa al-Asi bin Wa'il zaman iku jenenge As bin Wa'il. Maksudnya pelakunya zaman iku As bin Wa'il, tapi siapapun yang sejenis ya sama kena ayat ini. Ora gelem mikir anake sak temene ingsun khalaqna gawe ingsun hu ing insan tak gawe minul fantin sange mani. Mani yen tegese wong tercipta saka sperma. Ila an sayyarnahu temuka yen to dadekno ingsun hu ing mani tak gawe sadidan ing kuat. Kokoh malane, kawiyan terkuat. Faidan mengko nalikane mengkono buate manusa khosimun banget tukang debate, tukang maidu, sadidul khusumati banget oleh debat, banget oleh maidu, banget oleh wani lana maring ingsun, mubinun kang jelas. Bayinuha tegese banget khusumai, bayinuha tegese banget khusumai. Khusumah fi nafil ba'si ing dalem nafekno ranane hari kebangkitan. Maksudnya pangeran ngeten, manusia itu kan tercipta dari mani, mani yang kayak seperti itu, coro istilah air yang hina. Mani itu buat kok nenggone gelas itu kan ya ada berkutik apa. Menawa nak kena angin itu ya terus ngempel, kok kena srengenge ya terus mengkristal. Bener-bener benda mati. Kemudian dari mani itu Allah menciptakan manusia, iso budigasan, iso macem-macem. Iso dadi politikus, iso tukang bodoni, iso macem-macem. Ono sing turu-turu, ono sing macem-macem. Nah, itu mestinya kan hakikat ba'ats seperti itu. Ba'ats itu apa? Membangkitkan barang mati menjadi hidup. Normalnya kalau manusia sadar dari seperti itu kan tidak janggal bahwa nanti manusia yang sudah mati bisa hidup lagi. Kayak mani sing benda mati nyatanya iso jadi manusia atau pola akeh. Napa? Pola akeh. Anggap aja kena is mati tangi meneh koyo mani jadi manusia. Kiasnya sama-sama dari sesuatu yang tidak apa-apa. Cara Jawa podo-podo gemletak. Mani cara bocah kok gelas kan yo gemletak. Jadi ya wis koyo ora ono gunane. Ngerti-ngerti dadi manusa, seneng macak, seneng bodoni, seneng mlete. Oh, iso melok balapan mobil macam-macam pola itu mau terima sama mani. Lah terus bareng apa nanti jadi mati jadi debu mengatakan itu muhal kembali menjadi manusia itu rayu aneh. Mesti pengingkaran mereka itu aneh karena kita yang sekarang ini sebetulnya cerminan ba'ats. Kita yang wujud sekarang itu hakikatnya adalah cerminan ba'ats ya, kita hidup dari benda yang mati. Nah, nanti Allah juga yang sama membangkitkan kita setelah kita mati. Jadi cara analogi kan sudah normal. Tapi manusia ono sing wae ora percaya. PKI PKI tetep wae ora percaya. Iku khosim napa? Khosim misale tukaran senengane bantah. Buktine apa? Buktine apa? Ndekne urung tahu buktine apa. Buktine goblokmu sing ngono aneh-aneh. Buktine apa? Bukti goblokmu iku sing ngono. Wong barang jelas kok njaluk bukti. Ya sing ngono buktine goblokmu iku ora. Wa daraba lana matsalan wa nasiya khalqa. Ya nek ana cangkem elek kudu mesti cangkem elek. Ngene iki nak mati kok kabari aku. Nak pancen ana ba'ats, ana tangi kok kubur aku SMS. Sing Islam kudu wajib cangkem elek. Ya kowe sik sing mati kok ngabari aku, malah kowe. Jadi ben fair lah. Kan jarene wong Islam kon mati sik kon ngabari sing PKI nek ana hisab. Lah kudune sing Islam yo piye? Kowe wae sing mati sik kok ngabari aku. Jadi apa mati bareng jejer. Wa daraba lana matsalan wa nasiya khalqa. Wa daraba lan gawe sapa manusa lana maring kita matsalan siji perumpamaan fi dzalika ing dalem kono-kono ba'ats. Tapi wa nasiya lan lali sapa insan khalqahu ing awal permulaan penciptane insan minal mani sange mani. Wa wa temani ku akhrabu iku luwih unik utawa luwih unik min mislihi danging sepadane insan. Kala ngucap sapa insan oleh ngucap ngene may yuhyil idhoma wa hiya ramim. Manutai sapa iku iso nguripna sapa man alidho mak balung toh waya hale te balung kurangi munus ajur ega liatun tegese wis rusak. Walam yakulan ora dawuh sapa wa ta'ala bitai telan tak romi matun di anahu kron saten romim ismun iku isim la sifatun ora kok sifat. Waruwiyalan diriwayatno apa ngene anahu satune Wa'il bin Sinro As bin Wa'il. As bin Wa'il iku akhoda iku jupuk sapa As bin Wa'il azman ing balung romiman kang wis ajur utawa sing wis tuwa romiman sing wis apa membiru utawa sing wis kropos fafat tatahu mongko ngremes-kremes napa nek cara Jawa balung dikenekno terus dirawat cara Jawa diremes-remes diremet-remet fafat tatahu mongko ngremuk utawa ngeremet-remet sapa Wa'il sapa Asi bin Wa'il hu ing Adam. Jadi balung yang sudah membiru, sudah keropos, diremet-remet, disawurone Kanjeng Nabi. Disawuro jari Wa'il, jari As bin Wa'il. Masa seperti ini Muhammad nanti jadi manusia lagi? Wa qala lan ngucap sapa As bin Wa'il lin Nabi maring Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh ngucap atara yuhyillahu hadza ba'da ma baliya wa ramma. Atara nata ningali sira Muhammad, apa kamu berpendapat yuhyi bakal nguripno sapa Allah Allah hadza ing iki ba'da ma baliya sause rusak apa hadza wa ramalan ajur apa hadza. Muhammad yang seperti ini sudah hancur seperti ini lalu kamu berpikir Allah bisa mengembalikan lagi utekem ning di Muhammad. Itu cara mereka. Nah, mereka lupa bahwa manusia yang sekarang tegar adalah tercipta dari sesuatu yang seperti itu, yaitu zaman kita jadi apa mani. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Na'am, Allah itu mampu mengembalikan itu wa yudkhilakan nar." Tapi yo mampu terus kowe dibalekno dilebokno rokok. Mulane cangkem elek mbek wong kafir sunat to. Yo mampu terus kowe mlebu mlebu apa? Kul ngucap sira Muhammad yuhyi alladzi ansa'aha awwala marrah. Wa khatam Yasin wis kondang wes. Apa dikhatami itu Yasin wis. Khatam ora paham, ora khatam ora paham. Aku khatam. Ora khatam. Ora khatam. Kul ngucap sira Muhammad yuhyi bakal nguripno ha ing ikilah idhom balung-balung sing wis hancur mau. Sapa alladzi dat ansa akan iso menciptakan sapa ladzi ha ing idhom awala marrotin ing kawitane awal-awal kejadian. Semulane jenengan ngaji kula sing syukur, kula nggih syukur mulang jenengan ora jelas iki kula syukur banget. Jenengan iku kudu syukur, gak syukur kok kebangetan. Begini tak warai carane jadi wong para pangeran, kudu para pangeran. Rugi ning dunya pisan para pangeran rugi. Ya para duwe ora nyafaati, para presiden, menteri, para kiai, para pejabat sing iso menyapati namung setunggal itu para pangeran. Para pangeran itu cuma kadang carane kudu para kiai, kiai sing waras maksud sing waras. Waras yo waras, ora kena diterang. Waras yo ngaji wae ora niat selfie ku waras. Yo ngaji wae, seneng kiai yo ngaji wae, seneng kiai yo seneng sowan, seneng ganggu jane, seneng kiai. Jan wong Jawa iku aneh. Seneng wong alim iku maknane seneng ilmune, mestine ngaji tok iku cukup. Kadang orang ngaji ora seneng senengane sowan. Mujuk barokah macane wong. Kae wong Jawa. Repot. Kulo termasuk kiai paling minim wong sowan, mergo sepure ngamuk, jadi aman bro. Sing iki. Kulo baleni malih, seneng wong alim mestine kan seneng ilmune. Nah, seneng ilmune kan kiai wis apian, mau mengajar secara terbuka detail. Jadi jagongan kulo ya pas ngaji, ngamuk ya pas ngaji, miso ya pas ngaji, wis pokoke menisan dadi sitok sak paket no. Oh, ora kadang juga sowan-sowan. Gus pangestune supaya anak kula soleh. Soleh karek bapak ibu anak. Wong aneh-aneh. Ana sing lapor bojone minggat. Nek ora minggat piye sing sabar dadi bojoku iku ya sapa? Bojoku iku ora minggat, iku jenenge wis sadar. Kula balik kula dilapuri. Nah, cara kula ya dukung sing minggat wae. Lha misale kowe dadi cawe wedok, terus entuk kowe sing rezekine ra jelas. Wis gak jelas pola nak rong wedok jelalatan delok kepengen macem-macem. Perlu dipertahanno ta ora rai ngene iku perlu dipertahanno. Jadi bojomu nanti saya kira minggat itu sudah yang terbaik. Apa? Yang terbaik. Yang terbaik. Soal jerakat barang itu wis hebat. Anggap aja ekspresif. Jadi bojomu itu terlalu puitis. Jadi apa? Cara jadi main teater bojomu hebat. Kalau marah ya ekspresinya benar-benar marah. Jadi bojomu itu anggap aja ahli teater, memang orang yang bisa mengekspresikan keinginannya. Dan bojomu ngamuk, marah, kecewa, wajahnya merah, hebat berarti apa? Hebat karena bisa mengekspresikan apa? Kemarahan. Kalau terang lagi, kenapa jadi wali? Nyifati Allah paling gampang itu khalaqa. Khalaqa itu maknanya menciptakan. Menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu maknanya dari tidak ada menjadi ada. Kalau balik ini balik. Tak warai tauhid mulai kenal ya. Allah itu sifat yang pertama dikenalkan apa? Menciptakan. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqa itu menciptakan. Nah, menciptakan itu maknanya mewujudkan. Mewujudkan itu artinya dari sesuatu yang enggak ada menjadi ada. Maka itu artinya sangat spektakuler. Saya ulang lagi, sangat spektakuler. Bumi yang dulu enggak ada menjadi ada. Kita-kita yang dari tidak ada menjadi ada. Kemudian setelah ada, kita nanti jadi bumi atau jadi tulang belulang yang sudah kropos. Sudah kropos terus diremes-remes sampai siapa tadi Asi bin Wa'il terus disawurno ning Kanjeng Nabi Muhammad, masa Allah mampu membuat ini kembali lagi seperti semula. Pangeran yo duka tenan utekem lho kok endi. Wong sangka ora ono wae pangeran iso gawe kok apa meneh ono materine. Dadi cara Jawa zaman enggak ada materinya saja saya bisa, apalagi sudah ada materi. Utak lho ning ndi, makanya pangeran ampe utak goblok kuwi iskal cara ponco iskal. Utak kok eleke ngono. Wong zaman kita dari enggak ada menjadi ada itu kan lebih sulit tanpa materi. Apalagi sudah ada materinya, meskipun berupa tulang belulang yang sudah keropos. Tapi kan ada materi. Makanya Allah duka قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Wong menciptakan dari gak ada. Lu zaman أول مرة, pertama kali kejadian semua makhluk itu dari nggak ada kan? Bumi dari gak ada, manusia dari gak ada, dinosaurus. Itu saja Allah mampu, apalagi ini ada materinya. Jadi artinya pengingkaran mereka itu goblok sak goblok-gobloknya. Makanya Allah ngendikan apa ngendikan فإذا هو خصيم مبين manusa iku aneh. Wis goblok tukang maido. Mulane maido wong iku ora pati apik. Ya ora gampang tenan dadi wong. Ora gampang tenan. Kowe dadi wong kafir iku ya mbok bully. Mergo kafir. Kalau jadi mualaf ya mbok bully meneh wong ora kan oleh kurang ajar wong mak ben kok. Jadi wong alim ya angel. Bareng dadi wong alim mbok syaratno ngene-ngene. Kowe dadi wong alim tok wis kangenan. Bareng wis ana wong alim mbok wong alim ora gelem disowani, wong alim ora gelem. Lah kowe dhewe dadi wong alim kok ya kena. Wong kowe dhewe ora iso alim kok kecangkeman. Jadi sana itu protes, wong wedok ora nurut sing lanang. Lah pokoke kena dituruti. Ora mikir. Anak kok beling, lah ora ono faktor gene, wis ora usah ngomong. Anak angger beling kok bisa anggap aja ini ya Allah, ini gambaran saya. Akhirnya terus disungkem dari Pangeran, ya Allah, Engkau zat yang bisa mengakhiri semua ini. Kalau ngakhiri ini terus mati bareng, apa terus tobat jangan roh, terus terang-terangan dungo sing jelas ya Allah, Engkau zat yang mampu membenahi semua ini. Dulu memang saya nakal mesti jadi malaikat muni dulu ora dulu tok saiki jek nakal. Donga iku kurang fair aja muni dulu. Apa ya? Ya Allah dulu dan sekarang. Ya nak dulu tok iku jek sok ujub ora jek ujub. Kadang wong donga yo jek ujub, ujub ku keangkuhan soleh. Ya Allah dulu sama orang nakal gini jare malaikat. Memangnya saya ini orang nakal. Jadi wong yo jek sok-sokan yo. Kulo sering ditamu, riyen Gus kula napa kula lakoni bagian kita saiki apa ora ra-ra. Gak mau. Nah, ini tauhid yang benar ya. Jadi makanya imannya ulama itu nggak tertandingi. Kenapa? Karena ahli ibadah itu hanya rutin saja. Makanya ketika dikasih Nabi, mulyane wong alim dibanding ahli ibadah, koyok mulyaku dibanding sahabat paling endek. Rasulullah dengan Abu Bakar saja terpautnya sangat-sangat jauh. Apalagi Rasulullah dengan sahabat paling endek. Nah, keutamaan orang alim dibanding orang abid itu koyok Rasulullah dibanding sahabat paling endek. فضل العالم على العابد كفضلي على أدناكم. كفضلي على. Jadi keutamaan orang alim dibanding ahli ibadah itu sebagaimana keutamaan saya dibanding sahabat itu paling rendah. Satu orang ibadah itu nakalan. Wong si tukang wiridan ning masjid, tukang wiridan ning ndi iku ya wong soleh, tapi ono nakalan. Nang soleh, nang mlebu swarga, nang ngeloni widadari, semono tok pikirane semono. Utek wis ngono tok. Ya soleh di bangku kowe ya soleh kowe. Lah aku ketemu lah tak cucup, piye-piye wong soleh. Asal lo sepuh ya tak cucup. Tapi aku anut terus naudzubillah tetep mau. Bandingkan orang alim itu yang memaklumatkan ke dunia bahwa zat paling penting itu Allah. Orang diperkenalkan Allah, Allah itu siapa? Zat sing wajibil wujud. Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam iddah supaya ada iddah. Kenapa harus ada iddah? Karena rahim dipastikan kosong dari sperma mani zauj awal supaya kalau nikah ke zauj tsani anaknya jelas milik siapa. Itu diomongkan. Lah Allah itu siapa? Zat yang bikin aturan dalam nikah itu harus ada wali dua saksi. Sehingga orang alim itu orang yang memaklumatkan aturannya Allah Subhanahu. Sementara orang abid gak Gusti, kulo sepuro, kulo lebokno swarga. Terusannya utek piye jajal? Mau makan-makan, mau kumpul-kumpul, sampai saudara kumpul kebo ya ning swarga. Tapi uteknya wis ngono tok. Mulane bener, statusnya rendah itu bener. Tapi coba sing ngomong aku sing ngomong gue ora luwih soleh kok. Jadi nyuwun sewu cara bahasa kasar iku ana kurang ajar ya. Maksudnya aku mikir awake dhewe. Dibanding wong alim lho, maksudnya ora dibanding kowe. Nah beda dengan orang alim sing wiridan ning masjid itu wiridan itu lucu wong alim. Tak dudono. Tapi aja tiru, kowe sok alim berarti. Orang alim itu kalau wiridan di masjid atau di Ka'bah atau di mana saja, dengan ini, ya Allah, saya ini pasti mati. Dan saya ingin engkau selalu zat yang dikenal oleh publik. Maka saya boleh mati asal anak saya sealim saya atau cucu saya sealim saya. Yang penting ada selalu orang yang memaklumatkan bahwa engkau zat yang paling penting. Dia nggak mikir apa ya. Nabi Ibrahim sebelum kapundhut itu gini, ya Allah, saya ini akan mati. Lalu kenapa Him? Ya susah saya satu. Lalu kalau nggak ada orang yang mendakwahkan ke engkau, maka engkau harus mengutus Rasul terus yang memaklumatkan kalimat-kalimatmu, yang mengumandangkan kalimat-kalimatmu, yang menegakkan aturan-aturan supaya bumi engkau ini untuk menyembah engkau, supaya alam raya ini mengingat engkau. Gak mikir apa ya? Karena wong abid kan gak. Ya Allah, adkhilna jannah ya Allah. Terus nang ma'al huril 'in. Seramu itu gue. Lah raimu itu rai abid. Mulane ambek aku ya mau kira-kira derajat ambek aku wis koyo hitung dhewe. Meskipun aku yo ora GR sak dhuwurmu, ora GR nyata. Oh, GR mbahmu. Loh, saya ini bukan sombong, itu dawuhe Nabi mesti nyata apa GR GR-an? Nyata. Enak wae. Jadi aku nek mlebu swarga kowe tetep ngancani 500 tahun. Cuma aku sakit lah ning dunya bareng menawa tak boleh. Cakriting budi Gusti. Wong swarga lega kan santai wae no. Emperan kok tak kekno ta. Wong swarga iku lega. Jadi paham ya. Jadi wong abid iku ana nakalane. Mulane kowe iku, mulane setan iku seneng. Ambek wong abid iku seneng. Senenge iku enggak punya dampak terhadap kemiskinan setan. Mulane masyhur fa inna faqihan wahidan mutawari'a asyaddu 'ala syaitani min alfi. Ana wong alim sitok iku setan bingung ora karo. Dibanding ngadepi 1000 ahli. Coba wong 1000 ahli ibadah istighosah ning masjid itu kabeh mau njaluk swarga. Terus bayangno ngeloni bidadari, urip ra utang, semua ada. Terus kiai ini mau nyontokno buang. Urip mbok karepno wis ngono. Wong ayu-ayu ning India ije ayu bidadari ngono pikirane. Bayangno wong alim, kampanyane wong alim iki. Apa harus disembah di buminya? Ini bumi wae pangeran, kowe kudu eling apa? Apa nggawe aturan dalam kehidupan begini? Salat sing sah carane ngene, wudu sing sah carane ngene, tawaf sing sah carane ngene, harta sing halal setelah dizakati, ora setane kaku ati kenapa maklumatkan apa? Sing sitok ngayal kowe. Tapi kowe aja ngomong aku kowe. Haram kena melok ngomong. Kowe iku sapa? Dosa aku sing ngomong. Ngenyek wong ahli ibadah kuat. Lah jeneng ngenyek aku ora ngenyek nerangno goblok. Nerangno ben ngenyek iku beda. Maksudnya aku ora ngenyek nerangno. Nerangno kena apa kok fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu 'ala syaitani min alfi abidi. Satu orang alim satu sing ahli fikih. Ahli fikih fakih itu ngerti halal haram itu lebih berat setan ketimbang 1000 orang ahli. Ya coba misalnya wong ahli ibadah 1000 ning Jogja misalnya, atau di Rembang, gak peduli ke sampean. Satu orang bahak kepikiran, wong ora ana hukume pangeran, akhirnya mulang. Saya di Narukan mulang, di Kudus mulang, di sini mulang, di Jakarta mulang, di mana-mana mulang. Kepengen memperkenalkan Allah itu zat sing khalaqa. Khalaqa itu apa? Menciptakan dari gak ada. Karena Allah punya kemampuan menciptakan dari tidak ada, maka cemen sekali kalau membuat manusia setelah jadi tanah menjadi manusia lagi. Wong tanpa materi saja bisa, apalagi ada. Terus memaklumatkan itu. Berkampanye tentang kedijayaan Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kekudrahannya Allah Ta'ala. Berkampanye tentang kesuperiornya Allah Ta'ala. Bandingno wong abid. Ya Allah, adkhilnal jannah ma'al huril 'in. Kelakuane. Tapi dia cuma wong abid. Aku yo ora nerang kok. Mulane Nabi nak buli sampai ngono. Fadlul alim alal abid ka fadli ala adnakum. Mulyane wong alim dibanding ahli ibadah koyo mulyane Nabi dibanding sahabat paling artinya kan kelas. Ya, tapi masalahnya gue kadung ra alim, milih aku ya abid tadi. Gak ada pilihan. Jadi kok ijek ora abet. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sekarang ngenteni rahmate Pangeran apa? Rahmate Pangeran. Mlebu swarga liwat garukan masal wong. Misalnya sekitar swarga cek lega, garuki wae dilebokno. Takok teras-teras ngono. Jadi orang alim itu beda perasaan. Lho, kula niku nak maca Nabi Ibrahim itu nangis betul. Saya itu jarang sholat untuk supaya saya masuk surga, tapi saya berkali-kali sholat untuk supaya ada generasi terus yang bisa menyembah Allah. Makanya Nabi itu kalau mau kapundhut atau sebelum kapundhut itu nak dongo mau "Robbi habli min ladunka dzurriyyatan thayyibah innaka sami'ud". Saya ini pasti mati. Yang saya khawatirkan itu satu, Gusti. Setelah saya gak ada yang menyembah Engkau, tidak ada yang mengajarkan tauhid, mengajarkan halal halal, maka saya minta saya punya anak cucu. Ya sudah, yaritsuni wa yaritsu min ali Yakub. Jadi pingin anak putu mau genono kelangsungan wong sing nyembah Allah. Nah, kowe kan enggak. Dunia akhir anak putu sing mari sapa? Nak kere aku nak raja anak sing ngrumat sapa? Utek aslinya kan kok PKI itu utek ngono. Ora PKI itu kok PKI, maksudnya materialistik. Dia anak yang rumah ini, lah Cina ya pikirannya ngono. Wong kafir ya pikirannya ngono. Tapi nak dia anak kepen nyembah Allah, butuh nyembah Allah, itu kan pikirannya wong mukmin khas. Apa? Khas. Ya bila khas mukmin apa khas PKI? Khas mukmin. Nabi Ibrahim itu nak ndonga nang Pangeran. Iku ngomel-ngomel, cara wong Jawa ngomel-ngomel, tapi ngomel apa? Ngomel wali, ngomel nabi, apa ngomel. "Ya Allah, dunia ini tidak fair," kata beliau. Ini betul, saya tidak bikin-bikin. "Ya Allah, dunia ini tidak fair. Yang menyembah Engkau itu hanya saya." Zaman itu beliau di Palestina, di Ardi Muqaddasah. Muang telepon. Rodonya muang telepon. "Ya Allah, alam raya ini yang menciptakan Engkau, yang menciptakan buah-buahan Engkau, yang menciptakan semua fasilitas dunia Engkau. Kemudian yang kenal bahwa itu semua Engkau adalah saya tok. Ini tidak fair." Mergo delok wong, ya misalnya kayak wong desa-desa itu, ya mau bar mangan ayam amis, nah amis itu terus mangan gedang bener amis, bar iku glegeken turu. Tangi turu ben iso melek ngopi. Ya wis ngono tok, tapi ra roh iku kok sapa? Asal usule piye ngombe banyu bar glegeken. Ya wis kelakuanmu. Cuma kan kowe Islam terus maca bismillah lumayan ayo. Ibrahim gak terima. Nah, maka ketidakfairan ini harus kita lawan, Gusti. Sampai Pengiran tidak ada rasul, ya harus jadi rasul. Terus jadi rasul memaklumatkan, sing mbok pangan wae Allah. Yang bumi yang kamu huni milik Allah. Terus Islam mengajarkan kamu baca bismillah. Anggap aja bismillah kayak pamit. Atas namamu ya Allah saya makan pisang ini. Atas namamu saya makan nasi ini. Atas nama-namamu. Bahkan ketika ngumpuli istri pun atas nama-namamu saya mengumpuli istri saya. Sampai seperti itu. Karena ini coba sekarang. Saya punya mobil, mobil lah barang sepele, kowe nganggo itu pamit sing duwe. Pinjem motor milik orang harus pamit yang punya. Barang-barang sepele ini semua milik Allah, kira tahu pamit. Itu PKI. Paham ya? Lah, pikiran wong alim itu ingin memaklumatkan itu. Bandingkan dengan orang ahli ibadah. Pikiran mlebu swarga. Iku ngunine mlebu swarga, khayale kelon. Kok bosan di bojo elek ning lucu. Lah, ngono kok ape jadi wali ngalahno wong alim langit bumi. Makanya Imam Syafi'i itu marah besar ketika ahli ibadah itu jadi wali. Cek wali aku dari Imam Syafi'i. Nah, resikonya wali alim itu gak keramat, ra iso miber biasanya ya rapati, ya pokoknya rapati keramat biasanya. Tapi jadi Imam Syafi'i lah jenengan rapati keramat. Nak dunia, nak wong alim ora wali, ning dunia wis ora wali blas, tutup deh. Karena tadi makanya jadi pepatah, nak wong alim mesti wali, nak wali gak mesti. Karena orang alim ini yang paling waras, makhluk paling waras di dunia. Yaitu karena mengembalikan manusia kepada Tuhannya, mengajarkan manusia supaya ikrar akan Tuhannya, mengakui kedijayaan Tuhan. Orang-orang yang memaklumatkan yatanazzalul amru bainahum la ta'lamu anna Allaha ala kulli syai'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Orang-orang alim adalah orang yang memaklumatkan ke seluruh dunia bahwa alam raya ini milik Allah dan kamu harus tahu bahwa semua ini bukti anna Allaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah kuasa melakukan apa saja. Jadi misalnya roh, ini gak anak presiden kok jadi presiden, والله على كل شيء. Ini anak presiden kompetisi kadang kalah ya والله على كل شيء. Ini gak anak kiai kok jadi kiai والله على كل شيء. Ini baru masuk Islam sama maca kitab sing Islam suwi ra iso ya والله على كل شيء. Ya sudah gitu semua. Mulai lahir Islam lagi tua iso pidato, Islam pangeran kok pidato ya والله على كل شيء. Sudah, jadi nggak muji si A si B, semua yang dipuji والله على كل شيء. Bayangkan orang alim itu seperti itu. Makanya orang alim, para nabi semuanya فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. Setelah melihat alam raya ini kesimpulannya hanya satu, saya tahu memang Allah على كل شيء. Orang wali piye? Tapi coba takono keramat terus nyebul mandi. Nyuwuk mandi iku dukun, paham ya? Sing tukang nyuwuk iku apa? Dukun. Dungo kula nggih mandi asli, tapi ora usah dijajal. Nak kowe dijajal tak dongano fakir. Karena wong jajal itu wong kurang ajar, menisan ae sing donga apa? Fakir atau donga pasut aja rasane apa. Kulo bolak-balik tak buku, nanti donga mati kulo penjajal ya kena wani tak dongano beri sampai bedek malah repot. Aneh-aneh, ulama mau ditantang, ben kuarat. Makanya jangan pernah berani sama ulama, karena ulama itu orang yang nggak pernah berpikir tentang dirinya. Jadi Nabi Ibrahim mangkel itu perkara ini gak fair, gerutu deh, gerutu itu ngomel. Cuma Nabi kan raja dibahasa ngomel. Ini gak fair ya. Semua alam ini milik kamu, milik engkau. Kemudian mereka tidak mau mengakui kalau ini ada faktor engkau. Zaman itu wong ateis kabeh, teng Palestina ateis kabeh. Akhirnya gue memaklumatkan, kamu harus kembali ke Tuhan, ke Tuhan. Nah, repotnya wong ateis, wong zaman itu wong cek pagan, cek repot. Lalu Tuhan itu siapa? Paling matahari, paling rembulan. Akhirnya Nabi Ibrahim, wes tak mau jajal sih, matahari sih dites, rembulan sih. Suatu saat rembulan tenggelam kan surup. Wah kayaknya bisa hilang, berarti gak jadi Tuhan, pensiun kan? Surup itu pensiun, matahari, wah kok surup juga pensiun. Ibrahim akhirnya, ya sudah yang menciptakan itu semua apa? Yang menciptakan. Coba kayak apa inginnya Allah dikenal. Makanya Allah itu zat yang apa? المعلوم yang dikenal, المعروف yang dikenal. لا إله إلا الله المذكور بكل لسان. لا إله إلا الله المعروف بالإحسان. Tapi masalahnya kalimat itu ya di bid'ah. Sing bid'ah ora paham, sing maca ya ora paham. Alhamdulillah. Mung ora paham kok cek gelem maca. Lah timbang sing rapal atau muni haram, dadi nak rapal pantes. Kenapa kamu udah hafal? Kan menurut saya bid'ah, jadi saya tidak perlu hafal. Jadi kenapa hafal? Aku jadi kiai baru kayak kiai, ya repot. Foto rado gitu, sini apa? Tidak seperti itu agama itu tidak seperti itu. Sing darani agama itu ma'rifatullah, napa? Coba saya ulang lagi ya. Andaikan iman kamu kayak saya atau kayak ulama-ulama dulu, kayak apa gampangnya iman? Kayak tadi. Kata Allah, kalau kamu nggak percaya manusia setelah menjadi tulang belulang kembali menjadi manusia lagi, harusnya kamu lebih tidak percaya wujud kamu yang sekarang. Karena wujud kamu yang sekarang semua itu dari ketiadaan. Coba semua kamu ini dari materi apa dari ketiadaan? Dari ketiadaan. Itu saja saya mampu, kata Allah. Apalagi mewujudkan sesuatu yang ada materi. Makanya orang dian قل يحييها الذي أنشأها أول. Nah, kalau iman seperti itu kan nyaman betul hubungan dengan Allah. Paribasane ra duwe duit paling enggak ngibur atiku setiap saat Allah iso nyugihno aku. Tapi kowe cek kurang ajari, ngerti Allah kuwasa kowe cek urusan duit lah dul dul kabeh. Tolong cek elek. Kowe nak jenengan kuwasa Gusti dadekne kula wong saleh, wong qanaah. Tak yo kenek. Nak jenengan poso tenang, kula melarat dadekno juga duit men. Jadi tentang kudrohe Allah dimanfaatno urusan wong ora bakat wali. Ya setuju ya. Milih jadi wong alim wong apik ya jawab. Salah. Milih terjadi pangan-angan tok. Jadi ya sekolah belajar. So nek salim kondang pakai Nobel, pakai hadiah. Ya soalnya ikut kelompok alim. Ya buatan kula tes. Buatan yakin. Yo yo. Paling alim cara kowe dak hadis piro. Nek cara kula jen ojo geman wani wong alim. Nak bapak malah ngendikane luwe elek meneh. Bapak itu keras sekali bapak. Jadi bapak mana gitu? Wong terkenal keramat paling wong sowan nggo gula salam tempel sing untung ini. Tapi nak orang terkenal alim sing untung itu Islam karena mengajarkan halal haram dan aturan dalam Islam. Sampai segitunya bapak. Ya misalnya Mustafa terkenal keramat, wong sowan nggo gula salam tempel terus Mustafa sugih. Terus kita iso gaya. Tapi nak terkenal alim, orang belajar hukumnya Allah, belajar ketentuan yang untung kan Islam. Meskipun harus kita hormat ke orang, misalnya Mustafa terkenal wali, aku ya hormat. Tapi ya biasa, hormat tapi biasa. Dan orang terkenal alim, tak hormat itu tenang. Karena yang untung Islam. Coba kalau seseorang terkenal alim, orang ingin ngaji Jalalain, ngaji halal haram, ngaji fikih. Yang untung kan apa? Syariatnya Allah, karena orang menjadi tahu caranya sholat, caranya zakat. Tapi ini hanya terkenal keramat. Pantes saya jangan dikira Bang Mustafa suatu waktu. Sing untung kowe Islam. Iki ora kritik lho. Kowe yo cuma melo-melo dosa nek sing ngomong, aku sing ngomong. Dosa lah wis tak lakoni soalnya demi bela gak ada dosa. Soalnya aku tanggung jawab. Tapi aku tok sing ngomong gak cuma. Aku sing ngomong ngelama pengiran lah. Mergo kowe ya ora wali, ya ora alim, ya ora abid. Ngomentari orang yang di atas kamu, apa? Iku ngelamak to. Nah, tapi kadung ngaji jenengan krungu ya krungu ae ora usah melok-melok. Apa hubungane krungu mbek melok-melok? Ya krungu ae. Itu nasihat Bapak yang paling saya ingat itu. Makanya saya semangat ini jadi orang alim. Wong nak terkenal keramat, hari itu sing untung ya wong iku. Karena tadi wong sowan ya sadar wong Jawa ya gowo-gowo. Jadi kan terkenal alim. Meskipun kita fair, yang terkenal alim pun banyak orang sowan ngatur-ngaturi. Tapi kan motifnya karena tadi sakit, ben digo ngaji. Tetap Islam itu ikut untung kalau boleh dibahasakan itu kan karena ada. Ya saya bolak-balik ada orang sowan saya ngasih sesuatu, tapi Gus kalau badhe haji tolong nasihati tentang hukum-hukum haji. Hanya bisa ngomong, kowe nak tawaf ifadah ngene, nak sa'i ngene, pantangannya sa'i ngene. Jelas kan? Ada orang mau kuliah ke Australia, kadang pamit saya, Australia ya bumi pangeran, kamu di sana bisa sholat, bisa sujud, itu ya bumi pangeran. Tapi itu kan daerah wong kafir. Bumi wong kafir itu cara bahasa manusia, cara bahasanya pangeran kabeh bumi pangeran. Sing gawe Amerika ya ora Donald Trump, sing gawe Rusia ya ora presiden Rusia, sing gawe kabeh pangeran, sujud ning ndi bumi. Setidaknya orang itu diingatkan lagi kepada Allah Subhanahu wa Taala. Jajal ya dolan ning wong rahmat, wis muga-muga barokah rezekimu akeh malah bakal rezeki barang. Mutune ning ndi? Cara wong alim lho malah bakal rezeki. Muga ning ndi rezekimu akeh malah bakal duit meneh. Jadi kamu alim gak mesti pikiran pertama itu sholat. Kamu di mana-mana itu sholat. Coba Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim bakas duit itu isin, tapi yang ngerti nak manusia seneng duit. Akhirnya oleh bakas diakali. Robbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula kersane purun sholat. Tapi mereka itu manusia yang butuh kekuatan ekonomi. Faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas sama. Kayak kita butuh Indonesia aman, bukan aman untuk aman. Kalau aman untuk aman, sing zina ya aman, sing maling aman, sing main ning bar aman, sing dugem aman. Kita ingin Indonesia aman supaya yang soleh sujud tenang, yang ngaji tenang, sing ibadah tenang. Sama-sama ingin aman. Motifnya orang alim adalah supaya semua aktivitas kebenaran aman. Nah itu yang dilakukan Ibrahim. Kenapa saya butuh rezeki Gusti liyuqimus? Sholat karena tanpa makan orang lemes. Nah lemes gak iso rukuk, gak iso sujud. Kalau orang nggak punya uang nggak bisa bikin masjid, nggak bisa bikin musola. Jadi Nabi Ibrahim bakas duit wae di muqaddimai liyuqimus. Kayak apa? Iku wong alim. Paham ya? Mulane ojo geman banding wong alim mbek wali ora kelas ya. Levelnya itu udah kelasnya tadi kafadli ala adina. Kenapa fadlul alim alal abid kafadli ala Paham ya tadi? Karena tadi orang alim itu yang memaklumatkan logika yang dibangun Quran. Ya, Mang. Jika ada orang mengingkari ba'ats hari kebangkitan karena manusia sudah menjadi tulang, maka pengingkaran itu sangat goblok karena Allah punya kemampuan bikin semua manusia yang sekarang dari ketiadaan. Itu saja Allah mampu. Itu orang alim yang kampanye seperti itu. Akhirnya orang tambah iman akan hari kebangkitan. Nah, wis iman akhirnya memenuhi rukun iman, yaitu iman bil ba'tsi. Akhirnya kabeh wong dadi ahli swarga mergo iman ne ben. Iku kontribusine wong ngaji. Bandingno wong abid, ya mau ndonga, "Ya Allah Gusti, kula ben bu swarga, neraka iku panas." Jare malaikat, "Wis roh," nah malaikat panas. Korban rokok ora. Tapi wis ngono pikiran. Tapi kayak juga wong abid ya. Maksudnya ini dalam konteks banding wong abid mbek wong abid yang mau fa inna faqihan wahidan mutawarri'a asyaddu ala syaitani min alfi napa abidi. Wong alim sitok iku lebih berat bagi setan dibanding 1.000 orang ahli. Qul ngucap sira Muhammad fiha bakal nguripno ha ing idham sapa Allah ansya kang mujudna sapa lagi ha ing idham awal marate ing dalam kawitane keadaan. Jadi itu ketika manusia atau bumi atau apa saja diciptakan dari ketiadaan, itu penciptaan sing awalan apa mar wa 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 bi kulli khalqin lan apa wae sing digawe Allah e makhlukin sing digawe wa alimun dat sing pirsa mujmalan hale napa globale wong fasolan lan hale perinci yani qabla khalqihi Allah pirsa sedurunge gawe makhluk wa ba'da khalqi lan sause terjadine makhluk. Zaman kuwe rong digawe Allah ya pirsa, nek sampeyan gawe digawe sedurunge wujud Allah pirsa, nek gawe ruhen iku bunder keriting, bar digawe keriting ya Allah ora iso, mesti tetap mengikuti perkembangannya napa ijine qabla khalqi wa ba'da khalqi. Alladzi rupane zat ja'ala kang gawe sapa ladi lakum maring sira kabeh fi jumlatin nasi ing dalam jumlah manusa minas syajaril akhdari saking wit sing ijo. Wit sing ijo al-marhi tegese wit marh. Pokoke wit-wit sing iso dadi bahan apa? Bahan bakar wal ifari lan ifar au kulli syajarin itu saben-saben. Nah, kayak kuno iku maknane iku wit pring. Niku lho pokoke wit sing jadi bahan bakar penyalaan api. Pokoknya kalau nanti nonton TV, keajaibane Tuhan itu termasuk nopo yang kuno itu kan sebelum apa sesudah, mungkin sesudah sesudah zaman batu. Kalau batu kan karuan ya, dibenturkan supaya melahirkan apa? Api. Nah, selain itu solusi di antaranya orang kuno dulu itu gundukan daun apa itu bambu itu terus digosok ambek apa itu bambu, justru bambu yang basah, bukan yang kering, apa entah dengan apa tingkat intensitas yang gimana itu terus melahirkan apa api. Tapi lucunya kalau pakai bambu kering malah nggak bisa. Justru harus pakai bambu yang apa? Basah. Nah, itu jenenge Allah itu yang menciptakan minas syajaril akhdar dari pohon yang masih hijau. Allah menciptakan naron api. Jadi saya pernah lihat di TV selain, nah sebetulnya saya tahu itu karena di kitab, cuma kebetulan pernah ada acara TV yang tentang keajaiban apa keajaiban Tuhan. Nah. Jadi ya kayak gundukan apa itu apa tadi itu, misalnya gundukan apa daun apa daun bambu yang kering, justru untuk yang menggosok itu harus bambu yang masih apa basah. Itu sekian menit terus apa keluar apa api. Api itu sini apa minas syajaril akhdari apa nar ilal inab kecuali pohon anggur. Nah, itu ora iso melahirkan apa. Jadi ini ya, ini gambaran di orang dulu, kata musannaf itu ya. Gambarannya misalnya wal afar, ya, afar atau ifar sama aja bacanya kita afar atau ifar. Wa kaifiyatu iqatin nar min huma ayj alal afar kazanti yudrobu bi alal marfi. Wa qila yukhadhu minha husnani khudrawani wa istahaqqul marah alal ifar fatakhruju min husna. Jadi misalnya dua bambu yang masih basah digesekkan tapi di tengah-tengah itu ada daun yang kering, nanti akan keluar apa? Api. Tapi ya itu tadi justru yang lebih cepat tuh yang apa? Basah. Jadi itu mungkin ya setelah zaman batu. Misalnya kalau batu kan sudah diketahui mulai dulu karena kalau orang batu sama batu dibenturkan kan keluar apa? Api atau percikan. Kalau itu kan tidak ajaib. Yang ajaib malah yang dari apa? Minas syajaril apa? Akhdar. Awalnya sanoto. Nah, terus terkesimpulannya gimana? Fa naron kowe iso menciptakan api. Faidan mongko nalikane mengkono antum te sira kabeh minu saking syajaril akhdar iku gitu na iso gawe api sira kabeh. Cara iki kuno iso gawe urup-urupan sira kabeh. Takdifuna tegese iso gawe api sira kabeh. Atau gawe urup-urupan napa? Sira kabeh utawa gawe urup-urupan api sira kabeh. Lah wa hadza utawi iki ku dalem nunjukno alal qudrati ing atase kemampuan alal ba'tsi ing atase tangi sangka kubur bas. Fa inna mongko satena wa ta'ala ku jamaah ngumpulno sapa wa fi syajaril akhdar bainal ma antarane banyu wan nari lan geni. Jadi orang ulama dulu sudah modern. Justru api itu bisa hidup kalau pohonnya atau kayunya ada unsur air. Unsur air, karena kalau benar-benar batu yang nggak ada unsur air malah nggak bisa nyala. Jadi sesuatu bisa nyala itu justru kalau ada unsur apa? Air. Air. Fa inna jama'a fi bainal ma wan nar, Allah mengumpulkan antara air dan api wal khosyabi lan kayu. Falal ma'u mongko ora ana apa banyu fi mateni apa ma'an naro ing geni walan naru lan ora ana apa geni kok tapi bisa ngobong apa nar al khosyaba ing awalaisa ana ta ora ana sapa alladzi dat khalaqa kang gawe sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi ma idzomi ma sertane gedenge langit lan bumi. Mbok yo wong ku mikir, dat sing gawe langit bumi, gawe planet, gawe Mars, gawe macem-macem. Mosok ora mampu trimo gawe manusa didesain ulang sangka wis dadi tulang belulang. Wong apa wis gawe pertunjukan, gawe alam raya sedahsyat ini. Mosok gawe barang cemen ngono ora iso. Mestine lebih bisa. Awale sono to ora ono sapa lagi dat khalaqa kang gawe sapa lagi. Sampeyan kudu matur nuwun tenan. Jadi saiki sering yasinan yo paham kan keren no. Ya yasinan yo paham. Ya sing bid'ah no ya paham tok lah rasa yasinan. Sing penting ono paham. Jadi lumayan. Ora usah kok terus wis bid'ah no ora paham ya ora apa. Daripada rapal ndarani haram ah malah repot. Lah sing tahlilan terus yo muga-muga yo paham. Jadi waca terus ora paham yo repot. Yes. Nah, terus piye piye biasa wae. Tapi kalau suwun lah, Quran itu jangan aneh, saya ben keren imane ben apa? Wong kowe ora carane, kenapa kok seneng duit, kena nggo tuku beras, kenapa seneng beras, kena nggo mangan, kenapa seneng mangan, ben awake kuat. Ora nerangno barang makhluk pintere ngono, bareng nerangno Pangeran ra iso, iku kurang ajar tenan. Jadi nak kepentingan dhewe cerdas ora karuan, sing terkait kepentingan aku mau giyok ora karuan. Ngono iku makhluk Islam sing pantes to. Rai-rai niku pantes to. Pol gak pantes ya, tapi yo udah urip bro. Lah yo kita ini kan bojo isin be Pangeran. Kalau nerangkan kepentingan kita, betapa fasihnya kita menerangkan kepentingan kita. Kenapa harus dekat pejabat? Wah kan penting relasi supaya dapat job. Kenapa kenal orang banyak? Banyak kawan, banyak rezeki, karena banyak jaringan, network, sak ngunu. Bareng muni, kenapa ada kenal Pangeran? Gagal nerangno Pangeran itu. Dia nerangno Pangeran ora iso nak kepentingan dhewe pin. Ngono kok kon dadi wali piye? Masa gue tidak sungi ra bakal jadi wali. Nak jadi tak bregel tenan niku apa-apaan. Karena tadi itu naif, kita ini naif. Wong, ya. Makanya Imam Syafi'i kalau muji wali itu sama siapa lah temannya. Fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi wa fi ma siwahu fil wara kana a'jama. Wali itu adalah orang yang fasihan idza ma kana fi dzikri rabbi. Orang yang fasih, fasih itu cakap ketika membicarakan Tuhan. Tapi ketika membicarakan selain Tuhan, a'jama, dia jadi pelat, jadi pel. Itu wali. Jadi wali ucap bakas dari mobil, dari HP, rapati roh. Apa mana selfie ora roh, wianan roh. Tapi nak tidak bakas Pangeran, Tuhan itu siapa? Langsung fasih. Fasih itu bisa menerangkan secara cermat wali. Kowe wis ngono ta, Bro? Nah, orang ya urung wali. Utawa iso tapi latihan yo ora wali. Wali syaratnya lagi. Kecakapannya itu dari Allah. Nah, latihan terus itu jenis mubalig, paham? Maksudnya cakapnya mergo latihan. Orang perkara itu menyatu di pada dirinya. Terbukti mati lalu. Awalnya alladzi khalaqas samawati wal arda ma'a idzumi ma bi qadirin kadat sing kuasa ala ya bukan tagawe sapa mislamin padane kabeh anasia tegese pira-pira musa fisik wareng dalam ciri. Bala yo mosok Pangeran sing gawe langit bumi gawe planet gawe laut ngono dahsyat. Jajal laman pikir Pangeran gawe laut. Wis ngono ana iwake akeh. Iwak teri ku miliaran. Kabeh di organ tubuh. Organ tubuh ya ana paru-parune, ana jantunge, kerumat kabeh urip kabeh. Sing ngurusi mau Pangeran tok. Kowe kok tak kon ngurusi iwak teri sitok iku nak urip. Ora usah iwak paus, iwak teri sitok. Kok Pangeran ngurusi miliaran. Kowe karek mangan, bar mangan gegeken turu, gak kurang ajar kowe. Wes parah, parah, parah. Lho, cara aku dadi malaikat Israel tak jabuti kabeh. Wong kurang ajar iki ngono. Bar mangan gegeken turu rokokan wis. Yakin aku sing malaikat Israel. Tak ingat. Gopo makhluk ngono iki? Untungnya sing Israel ora aku, paham. Ora ana sing syukur. Ya tapi yen kurang ajar tenan. Nah, agama datang untuk memaklumatkan itu dan agama datang dengan kemudahan yuridu wa bikumul mau kon maca bismillah nak mangan. Lho, cek ra gelem bismillah mau pirang kalimat bismillah. Baru juga satu, wah kowe enak iku seneng cek panas cek anget. Maca bismillah baru ora gelem. Malah ngecek pres iku anget enak cocok. Yakin cara aku dadi Israel tuntas yakin. Cabut ya. Ya biasa kalimat orang gelem bareng ngecek pres nyifati enak anget. Wah, akeh sing kelakuane ngono. Subhanallah, subhanallah. Semoga segera Pengeran. Amin ora serapa. Aku yo ora tertarik disembadani iku perkara nek wis wong. Ya tapi di sepuro Pengeran, di sepuro, di sepuro. Aku lah sering jalan sepuro sampean itu. Kayak mangkel lah, itu mati Kanjeng Nabi, wis. Tetep tak dengar. Mangkel-mangkel sithik tetep tak dengar. Mangkel yo oleh, mangkel ora oleh dimangkeli, jadi mangkel. Bala yo bala wa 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 ala dalika yang atasnya mukon muka. Aja belajar bisa bawa ta'ala nafsu yang nanti Allah kiamat. Jadi Allah bikin pertanyaan kemudian dijawab sendiri. Kowe roh manusa kon jawab kesuwen saking oleh rapat Pengeran. Wa wa ta'ala wa al-khallaqu dat sing akeh menciptane ikasiru khalqi akeh nyiptano alim dat sing pirsa bikuli sen lan saben-saben perkara. Kenapa Allah mampu segalanya? Wa inna ma'amru wa inna urusannya Allah sya'nuhu tegese kekuasaannya Allah. Ya juga orangnya tingkai mana nih buat ini tak anu itu sesuatu yang terkait Allah itu tidak ada dan nanti kan ngersano sopo syaning perkara. Ayo kalau saya ini si Allah ngersano kayak perkara, iku mau ayahku yang tepak dawuh sopo oleh kemarin saya kun fayakun. Kun adalah sesuatu itu maka fayakun mongko nopo sesuatu iku. Ayo kalau mongko dene ada saya yakun nopo saya. Wa fikiratin binasbi fayakun atfan khaliq atafno ala ayakula ya kata silafan ayakula. Fasubhanalladzi mongko kelawan suci ndak. Fasubhanalladzi mongko kelawan suci ndak. Sing biaya kang iku tetep ing kekuasaane lagi dalam otoritasnya malaku tukulisen utawi kepemilikan untuk otoritas segala sing ada yang sesuatu. Ai milkun zita tintabana wa wa ta'ala ta lil mubalaghati karena mubalaghah. Ai kudratu tegese Allah duwe kendali nguasani ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara. Wa ilahi lan maring Allah sarasan tur jauna den balene sira kabeh turut bidat bisa den balene sira kabeh fil akhirat ing dalam akhirat. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa adada kalimatihi.